budaya ingkang kapisan ingkang kaping-kapindho menika rahmat budaya. Ayo. Baik. Kotlek wanjo bolo. Ayo ana sila bareng ya putri warnani sarep ya romantis. Kaping pindho ya menika rahmat budaya. Sing barang ingkang kaping kepindho rahmat budaya. Ayo. Kai dalan ambet kai dalan ambet. Sing barang kanggo girisi arupane. Kakang medal saking pasuwangan ayo putreng wadya bola diku rahmat budaya ya keswa bareng kanggo giri sarupane kalih wujude ya kang nembe kemawon aji popo 40 dina 40 wengi seminggu Tenang wadya bola ayo kakan awake dhewe golek mangsa nang panggonan dhewe ayo kita ayo dewa bareng kanggo guru sarupane ya loro cacaya kan tembe ki mau aji topo kang bareng asma sura bareng rahmat budaya. Rahmat budaya, ayo. Singa barong ingkang kaping 3 persiapan kagem aji manunggal budaya. Iya. Hoi. Sira barong sak lajengipun aji manunggal budaya. Sumangga
ireng warnane sareng yarukane. Untune kang mingi-mingi ben kaya gaji. Matane sak terbang-terbang gadro sak terong-terong. Yo kae wujud ning Sira Barong. Aji manunggal budaya. Ya Sira Barong ya kang ireng warnane ya sareng yarupane. Ya kang alon lampahe. Barong sak lajengipun Purwa Singa Laras persiapan Singa Barong sak lajengipun Purwa Singa Laras. Singa Barong sak lajengipun Purwa Singa Laras.